Halo Besti, ya opo piye rek? Sampean iki wis padha sahur apa durung? Lah iki aku lagi ate masak, Bes. Iki aku masak sayur bening, jagung manis, sawi putih dan juga sawi hijau ditambah tahu. Bumbune suwimpel jeke biasae yaiku bawang merah, bawang putih, wis iku tok pokoke. Terus ojo lali diiris-iris sayure dhisik, dicuci bersih neng wis mari ngene iki. Ndang ayo digongso bumbune, mari digongso nek wis mateng tambahi banyu sor sampai umop. Nek wis umop dicemplungno sitok-sitok mulai teko tahune, sayure. Terus nek kapan wis layu ngene iki, jagung manisnya dilebokno, tambahi uyah, tambahi micin, tambahi gula sedikit, ditambahi mrica saithik ya oleh Bes, tapi iki berhubung mricaku entek dadi gak tak tambahi. Nah, sayurku iki wis mateng, wis empuk, dadi terus tak taburi bawang goreng. Lho alah segere iki cocok dige sahur. Terus iwake tempe goreng kriuk-kriuk.